Wah, ayo wah, wis wayahe sampean. Metu. Sayang mah katon sayangin ajaran di mas Sulawesi ajaran di mas Sumore ya iya ini mi dilale pak orang sing ditebangi mimi ajat mani mama ajat minangka sing paling emang minangka sing paling sayang minangka sing paling sayang dewe ibu aja sing paling emang yang eman katone maning mimi aja katone ini sayang katon sayangi bapak jat katon sayangi ibu aja sing paling sayang dewi enak tawa tukang shootingnya protes Selesai. dorong gede ya Allah nang lagi apa sih lo nang alhamdulillahirabbil alamin lagi apa sih mana ya sekarang siapa ton piston sore mama aja sing ditembangi ibu aja sing paling sayang dewi woi woi Wedan kesemuanya lah ya Allah pengantin barakallah dipaya apa wak? pengantin jajak salaman ora gelem kayaknya tangan kita membut tembelak anu ya Selesai. dorong mimi alhamdulillah pengantinnya boral Alhamdulillah. pengantinnya eman Iya laka-laka. laka-laka mumpung Kayak- ketemu karo buruk bintang citra Nada. nada Awas salaman ini. pimpinannya Bapak Ruslan Rusmane. Bapak Rusmane Ibu Rosmana siapa kana? Alhamdulillah bisa ngormati wong cuk-cuk Wong susuk apa Ida siapa ki? Wong sumber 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 kidul. Sumber Kidul. Iya. Alhamdulillah wong Sumber Kidul si wadone mlayu-mlayu. Hei, melayu bersih. Si paes-paes kah? Oh, ayu. Ya si wadone ayu-ayu. Ya. Alhamdulillah si lanangnya yang meteng-meteng. Ayo, Si nganggo jaket kacamatanan kah? Apa? ganteng. Iya si lanangnya ganteng-ganteng. Alhamdulillah sing tuane kecot-kecot nah. Ya ilaha illallah. Aduh si Rayami. Iben. Mumpung masih urip enak temen, bakal masih urip masih bisa keguyonan Yami. Iya bener. Ngompol-ngompol. Ngomong-ngomong. Yang ngomong-ngomong tuan rumah yarane sapi. Ebo. Wedus. Iya sama. Arane sapa anak? Tuan rumah siapa rane? Tuan rumah ya. Iya, lu anak MC menang MC medit temen kanakan. Larang suarane. Wala. Setan. Siapa rane ang midi? Bapak lanang. Bapak lanang. Ibu hajate ibu wadon. Ya ketek, ari bapak ya lanang masih bapak wadon. Ketek lanang apa ketek wadon? Ketek wadon. Bocahku.
Masih darane arane dudu bapak lanang. Aran cilik apa aran gede? Aran cilik sapa, aran gede sapa? Pengen baru aran cilik ya. Aran cilik sapa? Bayi. Kedek ya. Ya weruh bakal cilik mah bayi. Masih darane wan. Mak Midi. Aran sing dipuput konon. Sing dipuput arane sapa? Sing dindongan ini palebe. Iya. Arane Bapak Endang Turino. Bapak Endang Turino. Sing lanang suwadone Sing wadone Ibu Endang Turino. sira koplok temen kowe. Ya bener beli. Lamun bapane Endang Turino, Ya iya berarti ibune. wadone Endang Tolino. Kepet rene. Jare bapak Endang Turino selanang. Ibune Endang Tolino. Ibu Sobiro Tunisa. Ibu Sugiro. Tunisa. Subiro. Sobiro karo Tunisa. Alhamdulillah ngawinaken. Dudung ngawinaken. Acara apa? Sunat Jaba. Sunat Jaba siapa? Si Rama ari sunat jero bari sunat Jaba ku ana bedane. Bedane ning endi Kang? Nah, ari sunat Jaba pengen weruh. Ya iya. Ari sunat Jaba bocahe ora nganggo celana. Nganggone sarung dik. Petok pucuke kowe arane sunat Jaba. Lamun sunat jero, iya. lanang wadon manjing ning jerone kamar. Lawange dikunci, dijejek. Dret, teleponon. Bocah. Sires. Wis sing diarani sunat jero. Oh konon. Iya, sunatan. Jambu kita mah durung pernah kawinan. Durung konon. Ora payu. Ping pira kawine? Ora payu. Ora payu. Aja maning bangsane wong Kang. Oh setan bae demen. Ketek bae mandeng kita melayu ketek. Amede. Primena. Mumpung ketemu karo wong Sumber Kidul. Hajatane Ibu Sobiro. Bapak Endang. Acara sunatan anak lanange. Arane Weruh beli anake arane sapa? Ora. Bapak. Sira mah bapak baik. Kacung Hamid. Hamid. Wafi Haryanto. Angel temenaran deh. Ih, arane bagus. Hamid. Oh, Berarti lahirannya ning Arab gayane Maya. Lagi angon nontat tuli lahiran. Ayane sih. Dadi darane Hamid. Iya, Kacung Hamid. Ki bocah sunat teh. Oh, Nah, mumpung ketemu karo bocah sunat. pengen kenalan konon. Namaku. Nih. Seneman yang settingan. Ya iya ngomong-ngomong sih durung Arane kenalan. sapa Jong, Arane sapa? Arane sapa Je? Hamid. Sunat duru. Cak kaya ngapa pengen bero. Tiliki. Pengen bero. Sunat Anak helmnya beli. Sunat. Ya kaya ngapa pengen bero. Pada beli ya, Pak ya? Pada beli karo barangnya kita. Orang gelem manuna mah. Amede. Primen. Berhubung kita harapan ngalimane. Waduh, saking larise. Nah. Mumpung ketemu karo keluarga besar hajat, moga-moga diparingi waras kabeh. Wong Sumber Elor rezekine Sumber Kidul ngayah. Sing nandur bawang-bawangnya bagus. Amin. Sing nandur pari ya parina bagus. Ya karuan. Sing lagi nandur lanang wadon nyangkut tukule bagus. Moga-moga pengantin lanang dari keluarga sing sakinah, mawadah, warokmah, Wasartina, wadarsini, Wahmina, wadarmina. dagang serabi Darbina. Wah kabeh sirah mah. Moga-moga pengantin lanangnya dari Bapak sing bertanggung jawab ku kesuwun dari sini ya Allah. Bapak hajat mimi hajatnya dari pengantin maning ya, Wak. Ya bukan harapannya biar jadi salaman. Mas. Primen. Ayo kanggo ngormati pengantin karo panitia kabeh karo tamu undangannya kedik. Lamun ora nembang rasana ora abdol. Oh bener. Mumpung ketemu karo bintang Citra Nada. Iya. Lagune baperan yo Kang. Lagu apa? Baperan. Lagi kita kok lagi ngeranapi nasib Mas. Oh, lagi baperan. Demenan diputus baik. Aduh, melas temen. Cuma dupai harapan. Paham lagi demen penyanyi ya? Ora. Beli pengen. Marilah sih aku. Marilah oblok. Lah. Bebe. Hendak. Jaidan sih mau. Kok kayak kerungun ning rabi kang ning omah. Orang live streaming kan orang kan. Lagi ning YouTube kan langsung. Ora di live streaming beli.
Ora sini. Ora salah kodon. Ayo. Ayo. Baperan. Baperan kanggo wong Sumber Kidul. Mangga panggo tuan rumah lanang, tuan rumah wadon, pengantin lanang, pengantin wadon. Ora ketinggalan kanggo kacung sunate kedik. Kon pada sawer konon, Wak. Ya iya ora. Ajak lalen. Ajak lalene. Ya karo kita nih. Tenang, lamun kita udah 1 sirah selawe kita 75. Idi ngayahan ning kono. Tono arep pendet magawe beli sirah kan iki. Tukang ngetip, yang kok takupe malah 1000. Ayo. Ya tukang ngetip memprotes bae. Ayo nang. Siwe temen caca, malah tukang syuting ngau sabut dipinggul. Iya Tono. Nek tukang syuting dipinggul koplak. Kajar raine sirah. Ayo nang. Kanggo sing duwe wilayah Sumber Kidul. Masih bareng bintang Citran Nada bergoyang Hannibal Audio. Kanggo sing dia syutingan apa kan ya? Kiss Production. Kiss Production sudah gambar sebening kaca. Ya ayo pengantin. Mas pengantinnya sapara nih. Pengantinnya sapara nih. Mbak pengantin. Mbak Endang. Endang. Ya Mbak Endang. Kesun. Mangga. Obat. Hannibal Audio. Citra Nada Bapak Rusmani. Kiss Production. Ayo Bapak pengantin. Kita demen senoke beli hati wis rasa seneng tapi angger Citra Nada. Ora ketinggalan kangge wong Sumber Kidul. Masih bareng Hannibal Audio. Yo
Wis ngibur tuan rumah, wis kenalan karo tuan rumah. Wis tawa. Sekian kita marani menora dewekan Kang. Karo siapa? Karo bature reang. Oh, anak bature konon. Anak. Iya, sok diundang. Simpan arep atraksi ula. Waduh. Oh, bocahnya mah daden-daden. Oh, daden-daden. Kadang dadi banci. Heeh. Kadang dadi lanang. Iya, kadang dari tukang beca. Ya, kadang dari tukang ngarit. Ayo nak lola. Marilah.